Bismillahirrahmanirrahim. La hadratil mu'allif hadzal kitab wa nafa'ana bil kitabina. Bismillahirrahmanirrahim. Nama jatuh sembroh. Nur. Bismillahirrahmanirrahim. Min alamati mulkul wa sayarfa'aka kulillah. Khairu awqatika waqtun tashhadu fihi wujud faqatika wa turaddu fihi ila wujudi dhillatika. Khairu awqatika utawi luwe baguse pira-pira wektune sira, waktun niku wektu tasyhadu kang nyekseni sapa sira fi ing dalem wektu wujud faqatika ing wujude fakire sira. Wa turaddu lan den balikake fi ing dalem wektu ila wujudi dhillatika marang wujude inone sira. Dados hikmah menika nerangake tentang waktu. Dadi wektune kula jenengan sami niku diparingi kalih Gusti Allah sami. Dadi padha wae wong kabeh niki duwe wektu sami, nggih. Dadi sedina niki wonten 24 jam. Dadi kabeh wong niku sami satu hari 24 jam. Dadi 24 jam niki terus napa wonten sing benten napa mboten? Mboten, kabeh niku padha. Dadi kesempatan wektu niku sami. Kabeh wong niki napa sami. Padha wae urip nek donya niku sami mawon kabeh, ora ana sing beda. Tetapi sing bedakno niku kula jenengan sami saged nggunakake waktu. Niku sing bedakno. Nggih. Dadi nggunakake kesempatan, memanfaatkan. Jadi memanfaatkan kesempatan waktu yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Makanya mriki khairu awqatika waqtun tasyhadu fi wujuda faqatik. Jadi waktu-waktu sing satu hari 24 jam niki sing paling sae niku wektu napa? Jadi waktu teng pundi kula jenengan sami niku napa eling, nggih. Eling bilih kula jenengan sami niki tiang fakir, tiang sing butuh. Fakir niku napa butuh. Wong fakir kados fakir miskin ini kan butuh disantuni. Karena istilah fakir niku kan wong sing butuh, wong sing butuhake. Sing dibutuhno niku napa? Nggih, sing dibutuhno iki kebutuhan sehari-hari. Atus menungso niki setiap hari membutuhkan sesuatu. Tiambake butuhno kehidupan. Jadi sing iso dadekno wong urip niki napa? Nah niku dibutuhno atus makan, minum. Nah niku sing kaya napa nggih kula jenengan sami golek. Wonten sing ra golek niku kaya oksigen ambekan. Niku dibutuhno. Nah jajal ana wong sing ora iso ambekan ya
ya mati. Napa? Ya mati. Wong nak ra iso ambekan niku mati. Kados dene jenengan nak moron urip langit. Dadi miber moro mendhuwur, soalnya mendhuwur niku oksigene berkurang. Makanya pesawat terbang niku nalikane napa dekne iku ana darurat niku oksigen keluar. Iso mendhuwur sirah, sing nate numpak pesawat terbang ngoten niku. Nah niku ana peragane, dadi diperagakno karo napa pramugari. Nah carane gunakno oksigen niku wonten, soalnya napa? Wonten kejadian sesuatu nggih ana ari kolone niku pesawat niki kehilangan oksigen. Anak gak ana oksigen nggone jero niku akhirnya napa ndamel oksigen buatan tambahan niku. Karena ana dhuwur niki oksigene iki kirang. Makane kula jenengan sami nalikane kok urip nek donya menika. Kula jenengan sami dikei wektu kali Gusti Allah. Padha wae wektune niku 24 jam. Kabeh wong urip niku padha wae. Mboten wonten sing beda. Karena Gusti Allah gak beda-bedakno, nggih. Kabeh wong niku napa padha. Dadi wektune padha, kesempatane nggih sami. Lah sing bedakno niku napa? Sing bedakno niku nggunakake wektu, memanfaatkan wektu. Nggih. Dadi sing bedakno niku wonge dhewe. Dadi si A, si B niku sami mawon uripe nek donya 24 jam. Mboten wonten kok sitoke luwih saka 24 jam, 30 jam boten. Nah, korupsi niku utawa ditambahi neh utawa dikurangi 20 jam boten wonten ceritane. Jadi kabeh niku napa sami padha wae. Di wektune kalih Gusti Allah diparingi bahasa sami. Cuma sing bedakno niku nalikane kula jenengan sami iso nggunakno kesempatan wektu niki napa mboten. Jadi kira-kira digunakno damel napa? Dari 24 jam niki wektu sing paling sae kula jenengan sami nalikane eling bilih kula jenengan sami niki wong butuh. Wong butuhno sinten? Butuhno Gusti Allah. Kula jenengan sami niku butuh, nggih, butuhno pangeran, mboten butuhno manungsa. Sing dibutuhno niku Gusti Allah. Karena nak gak ngoten nggih gak iso urip. Wong niku iso nak jenengan semrep teng ngene awake manungsa. Niku subhanallah, teng ngene awak niku wonten jenenge apa jenenge komponen utawa susunan sing paling cilik dhewe niku jenenge sel. Sel niku sing paling cilik dhewe. Niku nek jero awake kula jenengan sami jumlahe niku mboten kok jutaan mboten, miliaran. Ana dokter sing ngarani niku 500 miliar. Miliaran niku berarti akeh. Nah, jutaan niku wis akeh apa meneh miliar. Niku tenggene awak. Dadi ana sel-sel ngoten niku. Niku kabeh niku urip kabeh. Napa? Kabeh niki urip tunggone awake manungsa. Nah niki subhanallah niki nak gak Gusti Allah sing ngatur kabeh niku ora dadi. Makanya Gusti Allah ini Maha Kuwasa itu mriki. Kabeh wong niku padha wae. Ngene awake niki ana sel kabeh padha wae gak beda. Nah, ketika kok wonten sel-sel niki sing napa sing mati, niku nak secara otomatis niku diganti kalian lintu. Gusti Allah nyiptakno neh. Nah, engko nak seumpama kok napa jenenge kesempatan untuk menghidupkan sel lagi ini pun boten wonten. Tegese napa waktune dekne sowan tengene Gusti Allah, waktune mati. Ane waktune mati niku saling kok yo padha mati kabeh. Nah ini kesempatan. Makane tiyang sing bejo niku wong sing iso nggunakno kesempatan. Wonten dawuhipun Kanjeng Nabi. Dawuh Kanjeng Nabi niku ngelingno ya ihtanim khamsan qabla khamsin. Dimanfaatno 5 sadurunge teka 5. Dadi sadurunge ana 5 niku kula jenengan sami manfaatno 5 niku. Sing pertama syababaka qabla haramika. Dadi wektu nom jenengan wis sepuh berarti wektune wis ilang. Nah keinginane iku nak sing dilakoni apa wae. Niku sing paham sing duwe awak. Aku biyen was nom-nomane apa wae sing tak lakoni. Ibadahku piye? Ha niku saged direnung saiki. Soale nek wis tuwa niku ora iso balik nom neh, nggih. Jenengan saged balik nom neh, nggih mboten saged.
Harus umur swidak ngoten niku apa balik umur 20 ya ora iso, mustahil. Karena alamnya ngeten iki, dunyane ngeten aturane pun ngoten. Makane igtanim khamsan qabla khamsin, manfaatkanlah 5 sebelum datang 5. Yang pertama, sak derenge tuwa enome kudu dimanfaatno kanthi napa saestu. Nah saiki wis tuwa pripun iki sampun. Tinggal mengingat-ingat ngoten mawon, dieling-eling diinane apa sing dilakoni. Seumpama nek isek elek, isek kurang itu tambahi sakniki terus wonten kesempatannya. Wasihhataka qabla sahamika. Sehatmu sadurunge napa loromu. Lanjenengan sami dikai kesehatan nggih, sewaras, seger, buger, manfaatno kanthi saestu napa ibadah. Karena wong niku nak awake lara dijak ibadah niku ya abot, Mbah, nggih. Awak aja kok lara sing nemen-nemen lara pilek ngoten lho, Mbah. Watuk pilek niku dijak salat niku yo ora enak kabeh. Nggih. Dijak salat niku ora enak kabeh. Sampai dijak salat tenanan niku ora enak. Tapi nek awake sehat ora ono apa-apa, ora watuk yo ora pilek. Oh, dijak sepirang rakaat niku ya dijak ibadah apa wae niku ya iya. Soalnya napa rasane awake sekejo. Nah, nak sehat ini kudu manfaatno tenan. Wa ghinaka qabla faqrika. Lan nalikane kula jenengan sami duwe dhuwit, nggih. Dhuwit rontok akeh, ya sadurunge mungkin melarat. Garanti dhuwit. Nah, nalikane nyekel dhuwit niku aja dientekno wae, aja dipoyah-poyahno, nggih. Aja kok anggere duwe dhuwit tukokno gitu mboten. Nah, dhuwit iki damel napa? Kudu damel sing paling inti kula jenengan sami nak nyekel dhuwit niku digawe manfaat sampeyan tengah akhir. Carane pripun? Nggih, kudu disedekahno, nggih. Nak wis wajib zakat ya dizakatno. Nah, iku jenenge dhuwit ngoten iki. Nak butuhane nggih ditumbasno kebutuhan sehari-hari tapi secukup. Nah, mboten kok terus apa luweh-luweh mboten. Ya, pokoke angger kabeh ditukoni mboten. Atus wong ngguri ngoten niku nak miyang along apa wae dituku nggih mboten ngoten. Ya sak butuhe sak cukupe. Butuhane napa cukupe napa ini. Aja kok kabeh ditukoni ora butuh dituku mboten. Ampun ngoten. Niku mboten sae. Malah sing apik niku nalikane wong sugih ngoten niku kudu ana dhuwit nggih ibadah. Nggih, fasilitas ibadah sing kirang napa, seumpami sarunge wis elek itu mesti anyar. Seumpami ruko iki wis napa wis lecek kabeh wis gak napa warnane wis berubah saka putih dadi ireng ngoten niku di napa diganti sing apik. Nah, ngoten niku termasuk napa fasilitas. Nalikane nyekel napa dulu, nalikane along, kok nek gak along yo piye nek gak along. Ora ana dhuwit ora iso apa-apa. Tapi nak nalikane along iki ditumbasno damel napa ibadah nggih. Terus badhe ngoten niku wa faraghaka qabla syughlika. Wonten nalikane kula jenengan sami wektu mboten sibuk, Mbah. Faragh niku wektu gak sibuk, ora repot. Nalikane gak repot niki kudu napa digunakake kanthi saestu. Kabeh ini digunakno gawe ibadah. Ya intine napa ibadah. Mbok nak wektune repot niku susah nggih. Kula jenengan sami nak repotnya apa meneh wong wedok. Wedok niku nak repot niku ora iso diganggu, nggih. Apa meneh nak semua tugase masak, tugase oncak-oncak, tugase repot kabeh. Ya api ibadah ora iso. Ibadah kadang itu pas-pasno ngoten wae. Dan nalikane mboten sibuk digunakno napa ibadah ingkang saestu. Soale nak seumpami wektune kok longgar terus ora ono tau acara, ya ora ono kesibukane apa-apa, digunakno tenan. Utawa nek ngoten sedina iki dene duwe wektu napa wektu repot, Mbah. Wektu wayahe mbelak iwak, wektu wayahe bakar iwak atau wektu wayahe tengene peken. Nah, niku nak wayahe nek nggone kesibukan sibuk. Tapi nak nalikane teng griya gak sibuk gak apa, iki digunakno sing saestu. Aja ukur damel dolanan mawon, aja kok digawe nglamun nggih, aja kok digawe sing gak manfaat digawe napa ibadah. Saged damel zikir, saged damel maos Quran nggih, saged damel waos selawatan, waos-waosan sing sae-sae.
Nah, jenengan saged maca napa kitab, nggih maca kitab, nggih. Nah, mboten saged maca-maca sing napa nggih dalail, kitab napa berjanji, manakib, napa sing serem diremeni napa nggih, waca-wacanan sing biasa diwaca napa diwaca. Nah, niku damel apa mengisi waktu kekosongan. Terus yang terakhir, yang paling penting yaitu napa wahayatuka qabla mautika. Urip kula jenengan sami niku termasuk kesempatan. Digunakno saestu saderenge dugine napa pecah. Yang niku nek wis teko mati, subhanallah. Nah kula dereng mati, makanya dereng saged napa. Cuma iso mbayangno tok tengene Quran, hadis niku wonten cerita-cerita ngoten. Sampai teng Quran niku wonten dawuh ngeten. Quran niku Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib la asaddaqa fa akum minas salihin. Jadi wonten cerita yang simpun pejah niku lagi mati dekne iku angen-angen nggih nyuwun kali pangeran Gusti seumpami panjenengan kok maringi kula wektu sing sithik wae urip meneh nok donya. Maka kula bakal sedekah, kabeh tak sedekah. Nah niku napa? Berarti urip niku sangat berharga. Wong urip niku subhanallah, kesempatan urip niku tiada dua. Tiang niku nek wis gak ana kesempatan urip neh, wis mati teges wis ora iso apa-apa. Wis sinten mawon niku nek wis mati ora iso apa-apa. Cuma meratapi ngoten mawon, delok hasile keinginane dilakoni apa wae nek donya. Kaapiane sak pira, kemaksiatane keelekane sak pira, dekne angen-angen tok ngoten. Isone ono ngoten niku. Tapi balik urip neh nggih boten saged wong ketapane Gusti Allah niku la yubaddalul qaul. Ora iso diganti. Jadi Gusti Allah niku nek wis mastekno iki mati saiki ya wis mati. Ora iso ditawar-tawar, ora iso disogok malaikat. Ya ora iso diapa-apa. Makane kula jenengan sami nak nalikane duwe wektu niku prayogine napa digunakno kanthi saes. Pokoke dimanfaatno tenanan. Jadi nak iso niku untuk pikirane dadi wong apik, nggih. Nak saged niku ngoten. Bismillah aku pengen dadi wong apik. Pokoke apike wong niku pripun? Pokoke apike wong niku nggih sesuai kalian agama niku nggih tiambake salat 5 waktu, nggih. Kali tanggane nggih apik, kali dulure nggih apik, kali sinten mawon nggih sae. Niku apike wong niku. Apik dalam arti nggih ngoten niku. Panjenengan saya pun paham piyambak, sing apik piye, sing elek piye. Wong niku sejatosipun pun paham. Sing apik sing ndi, sing elek sing ndi niku pun paham piyambak. Balik dengan syariat niku, nak secara syariat niku wong sing apik niku ya wong sing sregep salat, poso Ramadan sok ben niki poso, nggih niki Ramadan niku insyaallah kirang gangsal wulan malih. Niki masuk tengene bulan Jumadil Awal, ini Jumadil Awal nih. Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Syakban, Ramadan, kirang sekawan wulan, 5 wulan, 4 atau 5 bulan lagi. Sedulungkas Ramadan. Ya, mugi-mugi mawon sedaya niki sehat sampeyan Ramadan wae. Iso poso kanthi tutuk tenanan, iso ibadah, iso traweh, iso ngaji teng mriki malih bakda subuh ngoten niku. Wis pokoke iso kegiatan seperti biasanya tahun-tahun kemarin. Paring kuatan kali Allah Subhanahu wa taala. Nah niki wektu, ya. Makane sumpami kula jenengan sami nek dikek wektu sampeyan iso nemoni Ramadan neh, ya. Iso menangi Ramadan neh. Iso napa hormat Ramadan, soalnya Ramadan ini tamu. Nah, ini termasuk kesempatan. Nah, prayogine digunakno kanthi saes. Diniati mulai sekarang. Nah, saged niku ndonga nyuwun kali Gusti Allah, Gusti kula nyuwun kepanggih Ramadan kanthi sehat walafiat. Nah, niku donga nggih. Donga kali Gusti Allah nyuwun. Nak tengene biasane dongane niku awale tengene Rejab. Nah, tengene Kanjeng Nabi niku Rejab. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Nah ini pas tengene Rejab dongane. Tapi saat ini pun donga mboten napa-napa. Pun jenengan sami nyuwun kali Gusti Allah, Gusti kula nyuwun kepanggih Ramadan kanthi sehat walafiat. Donga ngoten mawon. Jadi donga nyuwun ketemu Ramadan awake sehat walafiat, gak lara ya ora apa-apa. Semangat ngene ibadah. Soale wektu niku mboten saged itu. Nggih. Kalau jenengan sami ape tunggu waktu tugas teng pundi mboten wonten.
Lian-liane iso dituku, emas iso dituku, perak iso dituku, beras ya iso, mobil, tanah kabeh iso dituku. Dunya kabeh iso dituku. Tapi wonten setunggal sing ora iso dituku yaiku napa waktu. Waktu niku mboten saged. Ane wong Arab niku ndamel istilah niku al-waqtu asmanu minadz-dzahab. Waktu lebih mahal daripada emas, gitu. Emas niku barang sing paling larang dhewe sak donya. Emas niku napa? Emas niku lak kaya watu ngoten niku, bebatuan. Tapi regane larangnya gak karuan. Emas nak sakniki, ya sakniki niku sak kilone niku 2 miliar. Pinten? 2 M. Sak kilone niku 2 M niku emas. Lah jenengan pasir segara sak kilo piro ora ono regane. Tapi emas niku sak kilo pinten 2 M. Nah, 2 M iso digawe itu kok ana rujak iki sak omah bek bae. 2 M niku subhanallah. Niku emas sak kilo lagian. Nah, 10 kilo pinten? Ya 20 M. Karek nambahno ngono wae. Niku larange napa emas. Itu selarange sak monten wis larang napa jenenge waktu. Ora iso ngalahno waktu niku ditumbas pirang miliar bahkan pirang triliun ora iso dituku. Sumpami masuk ngeten, tiyang niku pengen balik nek gane wektu nome ngoten. Dene saiki wis tuwa, duwe triliunan, duwe akeh. Pengen tuku wektu, balik nek nome nah. Lah tuku kali sinten? Nggih mboten saged sing duwe wektu niku Gusti Allah. Apa mosok ape tuku karo pangeran iki mboten saged. Makanya kula nate ningali film niku film tentang waktu. Jadi napa tenggene filme niku wong kabeh duwe napa jeneng duwe angka. Jadi waktu uripe niku pirang tahun, pirang puluh tahun, pirang atus tahun niku wonten. Dan itu bisa dijual belikan. Ya, saking wong niku pengen tuku waktu niku gawe film ngoten niku. Jadi film ini model-model waktu ngoten. Jadi wong tuku waktu gawe emas, tuku waktu gawe duit niku iso. Tenggene film ini. Soalnya kok imajinasi ini itu angen-angen niku waktu saged ditumbas. Padahal mboten saged. Hakikate napa mboten saged. Wong niku mboten saged. Makanya kula jenengan sami niku nak nalikane duwe waktu sing paling sae yaiku napa? Waktun tasyhadu fihi wujuda faqatika. Waktu sing pundi kula jenengan sami rumangsa butuh tenggene Allah Subhanahu wa taala. Niku sing wektu sing paling sae. Alasane napa? Karena kula jenengan sami nak butuh tenggene Gusti Allah, akhire purun DPDP. Purun marek-marek damel napa ibadah. Ana tiang-tiang sing jamaah ngoten niku, tiang-tiang sing salat dene sadar napa mboten, dekne niku sejatosipun napa rumangsa butuh kali Gusti Allah. Nah, karena butuh itu dari pangeran akhirnya dia sholat. Karena butuh itu dari pangeran akhirnya dia napa ibadah. Nah, ini aku nak dia paham napa mboten jane ngoten niku. Nah, nak jenengan sanipun semerep berarti napa aku nak wayahe sholat berarti aku butuh pangeran. Jadi tandane dia butuh niku dia napa berangkat sholat. Niku tanda. Wa turaddu fihi ila wujudi dzillatika. Lan waktu sing pundi kula jenengan sami ino tenggene ngarsane Allah Subhanahu wa taala. Dadi kula jenengan sami rumangsa niki wong napa wis, pokoke gak ana apa-apane. Wong sing paling ino dhewe. Soalnya kehinaan ini akan memunculkan semangat ibadah. Wong sing ino niku subhanallah dene nangis. Ya, dene sujud kanthi nangis tenggene ngarsane Allah Subhanahu wa taala. Niku biasane niku nak napa kula ngrasakno teng daerah Pabean khususnya umumnya tenggene Indonesia. Niku apa ngrasakno ngoten niku rada wadon. Kula ngrasakno niku benten nalikane kula teng Mesir. Nah, ini pengalaman spiritual kula critakno. Dadi nalikane teng Mesir niku napa nggih? Niku nalikane sujud niku nangis gampang, tapi nek mriki mboten. Mriki niku rada wangel. Terus kula tak napa jenenge tak utak-atik ngoten. Nah, tak pikir-pikir piyambak, angen-angen dhewe. Ternyata ngeten sing bedakno niku kedekatan panggenan kalianan Mekah, kalianan Ka'bah niku.
Soalnya Ka'bah niku wonten magnet. Cara wong niku koyo magnet. Semakin dekat dia akan semakin mendekat. Nah, Mesir niku kali Ka'bah niku jaraknya namung perjalanan pesawat niku 2 jam. Cepet. Mrikian perjalanan pesawat pinten? Meh 11 jam, 11 atau 12 jam. Dangu. Nah Mesir mau 2 jam, cepet. Makanya orang untuk parkar Ka'bah.